Aja. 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 Mudun. Aja. Jo, golek kancamu Jo. Aja. Aja takon seneng susah bisa. Tanah India Meliare. lare Taman Makam Pahlawan. Benamu mangkal kuwi. Taman Sari Nusantara. Taman Sari. Alah nadamu lho. Taman ya Sari. Taman Sari. Nuswantara. Bareng bisa terus tengkok iki. Ayo. Ayo, lagunya sebarang yuk. Apa? Bangnya apa? Yo. Ya. Nyapa ngarep Kuwi lho ngomong. maksudnya rebab. Ya rebab ya biolane. Ayo, Sang. Jajakan apa gelang sembarang sak lancare. Yo. Mas ya. Yo. La. Le. Se. Aja dimulai se. Apa? Wiro, apa iki jenenge? Godhong. Godhong dengkulmu. Wayang lho. Pusaka. Apa jenenge? Godhong. Pusaka. Apa jenenge? Godhong. Pusaka. Apa? Pusaka, Mas. Godhong. Manut iki ya. Ayo. Lambi ini ra kena dinut. Malek. Nggih. Pedhus itu sik. Oh, ta sih. Malek, apa iki? Pusaka. Bener. Mik. Ayo. Aku ora barter nek. Kerajakan biasa. Uji. Araina sing tau sepi. Lanang matian sing kanthi. Mas, totok. Lagakan susah ngati. Long goreng pasir. Samyur. Wangel lek. Ya. Lo.